Biasane iki kok ilang ngedol. Iku lho. Nek ora kene tak dino tutup pagar. Lele Jawa. Lele Lele apa? Jumbo. Lele Jawa. Lele kan rok golongan karpe ngerang 12 rono rai sama tuk. Ini trayan di patro kan ya? Dua ini orang mati lho. Tele tumpul. Awas kah? Ya ora ngerti rega-rega. Kowe ge ora ngerti ora awas kah kowe itu gitu. Oh, dak. Anjir. Yo oke. Kasih ora iso ini. Ini coba pro lah. Aku mikir kok iso enggak ada ngono iki. Yo blas terus wak. Dua. Sing sehat ya sing pengahe iki. Thank you.
sih ya. Ya, nanti kok tas nang kantor. Nang apa? Tas subung deh. Subung deh. Nanti gue mulai. Ada yang acara sih, rumah deh. Terima kasih.